Long nyandi. Oh iya. Samyong ngendai ela elo ler kadhet wileteng kota danyu angkung mangunjang niti benjang sangat silade nyong adali wuwus Tresna Surawelaga wis marem ulung lemu dolanan wis aku nganyari drum ayo drum simbale cilik-cilik sak takir-takir kae iya Penemban Durna wis rawuh rene lho lole kentos waru gembal manyar-manyar duk nang dungkul wana alas cati wana tar tagak wonten dawuh bilang kula wonten dawuh Mbah ora kajen babar pisan ora kajen kados pundi Penemban kepripun anggenipun minggah wonten ing pertapan Gura Runggu napa pun kasembadan nundung minggat kalian pun begawan Kasiden tukang gawa ingkung ndi wange wah iku wah tagak wonten dawuh ora kajen mboten kajen niripun kados pundi aku karo anak Prabu Jrana kadasar wis kepareng munggah rawuh ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi nggih lajeng nek ana akeh-akeh ngendikaku akeh-akeh rembugku karo Sang Begawan Kesawa Sidi pengangkahku dheweke gelem tak tundung minggat ning jebul tinemune tagak ana perkara ingkang diaturke karo Begawan Kesawa Sidi sing banget gawe marem sartane banget gawe ayem arasaning Begawan Durna iki napa Mremban napa Mbah sampeyan niku niate arep elek niate arep nundung karo
Begawan ki sapa sidi lah kok. Dadi malah Begawan ki sapa sidi gawe ayem, gawe tentrem atine sampeyan niku. Sebab apa? Sebabe rasah mbanyol, wong mbanyol ki aja mbanyol ki sing cetha bahane. Aja mung ukara diolak-walik ngono kuwi kuna. Aku meng nirake dalange wingi awan kok, Gak. Ngandel ora. Srumawayo tekan nggo budalan. Lah iya. Kuwi rak termasuk kuwi jan-jane karepe arep mbanyol ning gandeng ora trah dagelan. Iya. Langsung sepatek. Apa galak apa? Galak ulat apa? Tok janjeni arep tok sawer nek apik le dosa muka. Wis mecahi piring barang kabare. Ha iya. Tagak Wonten dawuh. madu omong-omongan dhewe. Kowe kok lung Kowe kok Gak. Wah, ana perkara ingkang gawe marem atiku. nggih. Kok sik men tak ngambu apa iki Tagak? Popme ora kena nyambi sampean niku nembe nyambut gawe. Langgepmu liyane terus ora oleh nyambut gawe ngono apa piye? Liyane ora oleh nyambi apa wong liyane ya nyambut gawe kok. Mbok ya di logistik. War munggah gunung kuwi kok nggawa logistik barang. Ana perkara ingkang gawe marem atiku. Ya kuwi sang tapa Begawan Kesawa Sidi. Paring dawuh matur yen to dheweke nyuwun inah, njaluk inah sawetara wektu. Ingkang raya wigati dheweke supaya rampung luwih dhisik tanggung jawabe. Anggone nampa dawuh saka para dewa. Napa dawuh saka para dewa dheweke entuk triman sarta wujude titipan, wujude kanugrahan ya wahyu kang aran Wahyu Makutha Rama Gak. Ning lole urung nganti bisa aku bombong marang apa sing midhangetke marang apa sing dingendikake Begawan Kesawa Sidi. Nggonku bombong, nggonku marem sartane nggonku seneng mung kandhek tekane sempana merga. Nggih. Babak nglayani jucul nusuli Gak. Kakang karo Petruk iki tekarana lho. Tekarana jare arep mboyong sartane arep njaluk wejangan peparah pepakem Makutha Rama. Jare utusane Janaka. Aku ora trima. Tan trimanipun penemban Durna kados pundi? Lehmu ora trima kepiye, Mbah? Janaka ki muridku, Kurawa ki muridku. Aku nggayuh Wahyu Makutha Rama ki bakal tak aturake ngersane para sata Kurawa. Lah nek Janaka kuwi ra wis bola-bali merga cetha wis wegik, cetha kawegikane Janaka lho. Kulina nggayuh Wahyu marang Mbah kaping-kaping. Nggih. Lah nggih. Nek Raden Janaka niku wong resik. Pikire resik lahir batine. Resik njaba jerone ya Gak. Ha iya. Ora kitang bojone akeh ning kuwi rak monggo makani nepsu. Ha iya. Sing penting lahir batine Raden Janaka niku bersih, Mbah. Tebih saking watak angkara budi candala. Raden Janaka niku royal. Ning nggih Sembada, royale royal Sembada, wedokane pirang-pirang garwane kathah, ning nggih diopeni kabeh, kopen kabeh, tur Raden Janaka mampu. Ha iya. Nggih niku leres niku penemban. Ning nuwun sewu cabi tadi delak Kurawa. Arep nggayuh Wahyu niku ketemu pirang perkara. Kurawa niku arep nyarutan kangelan. Niki Tagak niki termasuk nyarutan kangelan. Lambemu. Ha piye pitikmu wis bali urung? Pitik wis tak ikhlas kelung ora. Penting malinge kecekel iso tak mut ndase malinge. Wong malinge ya ming penyaron ngarepmu kuwi. Ha iya. Bagong kalih Petruk matur pripun salajengipun? Aku ora trima Tagak. Malah akeh-akeh ature Petruk karo Bagong nantang. Sajak nantang Bandayuda karo Begawan Durna. Kersanipun Tagak wonten dawuh. Bilung, Nun. Gunane apa nggawa wadyabala gelar sepapan? Kurawa wong sabrang wadyabalane anak Prabu Jerana kadasar. Yen ora diketapake gunane apa? Kersanipun kados pundi? Kersane kados pundi? Kersanipun pripun? Apa pun, Mas? Wadyabalamu ngger anak Prabu. Nggih.
Dekna siji ketapno karo para Satagrawa. Oh. Ngesaken dawuh paduka bapa Nembanduna. Lajeng benjang menawa mangkatipun para abdi prajuritan Wadyabala saking negari kula Gairing Jodipati manunggal dados tunggal kaliyan pun para Satagrawa. Ora ketang sampun kabar cala lintang ya, Dik, ya. Budhal dina iki. Ngesaken dawuh. Iringane napa, Mbah? Iringane apa, Mbah? Karwane niki. Apa apike to, Kak? Apa, Lung? Anek arep sing terbaru sindane do minggat. Jan ora tanggung jawab tenan. Trembelane. Perampingan wis sesuk ganti sinden. Hus. Ngawur totok sisan. Sigra bidal lumampahan nata wirama. Kowe iki ngapa gak ora pamer cangkem. Waduh iki piye? Apa.
lonteng mau sapa mau. Satos wae sesuk. Wah, nyambut gawe penak kaya ngene. Ayo! Ayo, ngawur tenane. Hop. Bego ngene iki sidane piye ra? Piye apane to? Kae, delok kae. Apa? Waduh bola sekular papan maju kabeh ketok arep ngebiyuk ning awake dhewe. Emane kira ngerti awake dhewe mapan nang ndi, Tru? Ah iya. Ana cakro kaya ngene tak dinggol ning awake dhewe kok kaya prajurit do lamur mripate. Ah iya. Sajake kalah karo Popmi. Ya ora kok kalah karo Popmi lho, Mas. Ha iki apike piye? Nek mungguhmu piye? Ha nek mungguh aku bali wae. Kok bali dasarmu apa arep bali? Hah? Bali matur Ndara Janaka, Den. Niki mboten entuk gawe. Nek mboten sampean piyambak sing temandang, nek mboten sampean piyambak sing tindak sowan teng pertapan Kutha Runggu, niki Makutha Rama ora sida kagayuh. Ngono nek aku. Ora kowe ra anu alasanmu. Heeh. Dasarmu apa? Dasarku ngene, Gong. Apa? Nggaya Wahyu Makutha Rama sing butuh Wahyu Makutha Rama kuwi Ndara Janaka. Heeh. Nah, kenong apa? Kenong apa kok? Ah, kenong apa kok? Ndara Janaka ora tindak dhewe kok mah utusan karo awake dhewe, teges nawake dhewe sing didhawuhi nggayuh Wahyu kuwi teges awake dhewe sing laku prihatin. Nek awake dhewe sing laku prihatin, Wahyu jenak manjing ning awake dhewe. Aku karo kowe sing nampa. Nek diaturke Ndara Janaka ora iso wong Wahyu ora iso dijaluk kok. Ah iya ya, ah iya.
Lah terus piye iki nek aku kok antep karo alesanmu aku. Ha iya. Wis bali wae ya. Lumayan wis entuk 300 e. Ha iya ngono ae ngarep ngapusi aku kok. Monggo kowe diutang karo aku. Pira? 259. Mbok digenepi, Tru. Pira? 250. Aku dikelongi ora kok digenepi, nek digenepi iki 260. Hitung banget ya kowe. Amen kok. Nek ora hitung ora sugih kok. Aku iki wis sugih lho, omahmu wis apik magrong-magrong. Mobilmu mobil Brio abang le. Ngono kok isih entuk PKH. Ya men harapan kok. Apa wong ki arep selawase urip sugih lah. Ah jan. Ha wis ayo bali wae. Bali kok. Matur Ndara Janaka panane. Den iki mau ngeten-ngeten iki ketekan Durna ngeten-ngeten. Heeh. Ora kok buka awake dhewe mundur bukane kok medhi karo Kurawa-Kurawa ya terus ora. Nek lewani iki wani. Heeh. Gur wegah Kisra. Iya. Mungsa krana ndange wong petok-petok ae kuwi padha karo meng ngecacah utek. Ha iya. Yo bali yo. Heeh. Dhisik ya. Ya. Awar ngitung dit sik kok. Uduh. Gayane ngitung dit barang. Sing bayaran wingi urung rampung tak hitung wis bayaran meneh itu. Wah. Kowe nyambut gawe apa wae? Maklar. Wah. Ya. Lagi dadi lakon wae men. Jan wis awak lelakon kok werna-werna. Andene Durna kok ya mesa Kisra. Karepku ke bersih saka Durna ngono lho. Ya mesa wae enak. Kapan to modare wong kae gumen aku. Wong kok ora ndang tak batrene. Tuwekan ora modar-modar. Ngopo kok balik? Entutku keri kok. Mengentute kok baleni terus. Dicegat ya aku. Sapa nyegat? Woh, hama. Nek nang nggone dhewe ngono kuwi munyuke dadi hama kok, Tru. Anoman lho. Heeh. Kados pundi ki Lurah kok badhe kundur menika? Menapa sampun rampit kewajibanipun? Aku bali ku ora mergo rampung kewajibanku ora man. Ning kados pundi? Aku arep matur Ndara Janaka. Mergo iki aku nek ora matur Ndara Janaka mah ming nang kene ming gawe Kisra. Mah ming ora apik kabeh-kabehe. Pertapane gurumu Begawan sapa, Gong? Lali ya aku. Wah, jan. Iki kula mangan ndok bebek to men ora gampang lali. Seneng sing tok pangan kok aja jajanan-jajanan kaya ngono kuwi. Gampang lali kowe kok. Mangan sing sehat-sehat, mangan sing berbuah. Kaya to. Kambil contone. Mangan kambil ora. Sing logis kowe ora. Marake kreminan. Weh, kambil ora marake kreminan, Tru. Lah, justru kambil ki ngresiki kremi. Oh, dadi iki asine kreminan bar mangan kambil ku ora mergo mangan kambil, ning mergo wis kreminan karena mangan kambil resik. Oh iya, ya edukasi kesehatan. Oh iya. Apik ngono, heeh. Marai karawitan. Kok badhe kundur menika kenging menapa? Aku wis omong bakane guru gawe geger nang kene nuwun sewu. Nek sampean dharaturipun ingkang abdi pun Anoman, kula kepengin males budinipun para Pandhawa. Lho. Males budinipun Pandhawa piye? Kula kepengin males budinipun para Pandhawa sarana kula ugi males budinipun panjenengan. Awit ngemuti labuhanipun panjenengan nalika kula taksih nderekaken sinuwun Prabu Rama ing Pancawati. Kula tansah pun mong lan kula tansah pun ndereki lampah kula kaliyan Ki Lurah Petruk Kantrong Bolong, Ki Lurah Bagong menapa dene Ki Lurah Semar Badranaya. Terus karepmu piye, Man? Sampun mboten sakundul kula. Mboten sakundur, mboten sawangsul sing sekeca mawon lenggah teng mriki. Terus piye, Man? Kowe kok omong ngono kuwi ngopo? Ih, Ki Lurah Bagong. Menika kula nyawang wadyabala segelar sepapan. Menika badhe ngrangket panjenengan. Kula mawon tak sing temanjang. Sampeyan mang sekeca lenggah teng mriki mawon. Iki tenan apa piye? Ih, estu Ki Lurah. Wah, Andi Batur iki kaya kowe ngene iki lho, lah. Munyuk berguna lagi iki, lah. Wis. Tenan ya? Iya, kula menika menawi matur lahir terusing batin. Nah, bagus. Agi iki ana munyuk berguna ya, Tru. Ah iya.
Nang ngene dhewe kono ki mung bedoli tela. Munyok wis babar pisan ana gunane. Jane nek diingu iso dimanfaatke kon nggo ngunduh kambil. Jan nek nang ngene dhewe mungsuh petani Anoman kene, nek nang kene musuh Kurawa. Ha iya. Sampun kula aturi nggangeng sekeca. Kurawa kula trajangi kula. Aja kowe dhewe engko tak ewangi karo Bagong ora yoga. Panggah rasa ya. Rasa. Delok kok. Delok memang. Ha iya. Bilai kekek. Wih. Malane ngeran gerah-gerah bumi wanus maning jalanan. Wah, watah dicabut tebah. Orang usikik nggonku luangku rantak-rantak karo wadya balaku. Saka negara Injodipati. Penganglaku aku kepengin ketemu karo sing jenenge Petruk Kanthong Bolong. Ya senajan durung tau ana ning aku krungu kondange ciri gethe Petruk kuwi awake sarwa dawa. Irunge dawa, jare tangane dawa, sikile dawa. Dawa. Aneng iki kok wah, gleleng saja. Nek ana sing derajat munyok kok lanyo-lanyo ngadepi prajurit derajat tumenggung kaya aku. Soe takon karo aku tak balik takon karo kowe. Kowe sapa pracekamu? Ngendi diangkamu? Wah, bedhias eleke. Tuakon ora angsul manjunjung praceka ndunjung dongko. Aku ora buta. Aku kudu buta. Aku kudu yaksa, aku kudu gergasi. Kok praceka raimu kaya buta. Kowe turunan buta kowe. Ra wae. Ngaku sapa? Wah, edan iki kethak iso tata jalma iso malang kerik barang iki. Yo, kowe takon marang aku. Takon marang aku Wadyabala negara Injodipati aku tumenggung gapit seketheng. Tumenggung gapit seketheng. Dasar kemerenana. Sabar. Wong perang kuwi kudu temata. Ora iso. Perang kuwi bres. Perang kok tlenok. Tledhek. Perang kok dedek. Babar pisan ora temu aja. Perang kuwi bres cadak cek bres ki ajul ngono rampung. Tumenggung gabit seketheng. Dasar kowe nyoto. Ya. Sapa kowe ngaku kowe? Ndi jeneng ora kowe nyok? Takon karo aku iki Bambang Senggana ya Anoman. Ya Mayangkara celah. Iki sing tak goleki. Iki nggon lagu kae. Iki nggon lagu. Bongo. Terus perkitik. Apane? Kobong? Ayo. Kowe nyingetke Petruk karo Bagong to kowe?
Wingi Mitra karo Bakong wis wani nantang ratu Gustiku, wis wani nantang guruku Begawan Duna. Menungsa loro ratawane kelakon kowe sing dadi colyawane. Maju ora usah kokean cangkem. Piye? Maju ora usah kokean cangkem. Nak sawang prajurit jadi pati saka kono kok suarane gedhe. Tiwas bengak-bengok saka kono. Tekan kene tandil pisan mudhar mah ming kewirangan. Mbok iya. Arek njajal karo kredaku ya. Arek njajal katik tayan kowe. Lena panginep sampunake. Bosak. Trampil mau wis kesepet model cari dalu. Sini Anyo. Oh. Awas. Awas. Tekano kene kowe. Ha. Ayo. Kaya ngene iki jalukmu munyuk ae kok. Ha. Yai. Ah. Canda. Oh, aha. Wah. Cek cekel. Ah. Ya. Oh, dah candak sirah moha. Ayo. Ah, moh. Ayo. Ah, ayo. Hon. Ah, ayo. Aduh, metu gede.
Ket-keti. Awas. Hit. Ayo, ambruk. Wow. Prajurit pekok. Ha. Iya. Ambruk. Wow. Ambruk. Ah. Wow. Woi. Perang kok nangis ben ora nek weh lendro to aku ora sida nangis ro hit wi lo awas ayo lo aja ayo waduh wah wajah hot awas kowe yo ayo sik dasku mumet e malah ngantem kok sik ta tepo-tepo yo awas awas piyo sajake rada suda tenagamu kok usurke ke sana weh aja dipidak yo weh menang remok ragaku mah ora sida remok ya muni awe sambato cengkiwing jeblaske cengkiwing guang jeblaske wah iya wah iya lo ora kuat aku prajurit aku mosok ora kuat hei hut awas hut
Awas. Oh, ayah. Hut. Woi. Saka mburiku. Ayah. Oh. Loh. Wah. Ayo. Wah. Nggih. Jatahku. Oh, iki sajak sing aran Petruk kandung bolong. Dasar kepala nyata. Sopo kowe? Wah, parat. Kowe sing tak goleki. Ditakoki mah. Iki menungso sing tak goleki. Kowe tak takoni kowe iki sapa? Kowe iki tak takoni kowe iki sapa? Budhek. Ngelih aku. Wong prajurit arep perang kok ora disiapke sik. Perang kok kondisi ngelih ra. Ayo manuta tak rangket. Budi sembadani bonggo rampungi. Coba saja kalau mau kewirangan. Wow, pasti kamu gitu. Oh. Wah. Waduh. Weh. Ayo, terus sikepen nek iso. Aduh. Mikir. Wah, ora Kurawa sing maju ora iso rampung. Halo babu. Halo babu. Halo. Babu. Halo. Babu. Halo. Babu. Babu. Halo. Babu. Halo. Babu. Halo. Babu. Halo. Wah, kaget raraku. Ha! Menungsane iki, menungso apa munyuk? Munyuke. Wah, kulino perang mungsuh menungsae perang mungsuh munyuk iki keder kleru nyebut. Ha. Cangkeme kok ciacet. Ayo, apa-apamu? Wah. Anane aku tekan kene, Man. Areng ngrebut pepakem aku Rama. Ayo. Werehna Kurawa. Pepakem aku Rama kuwi dudu wewenange Anoman. Lho, lha apa? Wewenanging para dewa, wewenanging Sang Begawan Kesawasidi. Sapa ingkang bakal diwejang? Kuwi manut keparingi Sang Kesawasidi. Ora iso, jaluk peksa. Ora gelem peksa ora. Ora gelem dipeksa apa kelakon kowe mati mungsuh Dursasana. Narep nyoba ora apa-apa. Ayo. Dina iki kowe iso nugel janggane Anoman
kelakon kowe dadi suluye gembong mangle awang. Ah, mati kowe. Tundelak tok. Awas nu tak delang tumplak delang awas tok dendelang tumtak dendelang dunak tak delang delang ngene iki penak man iya ayo sak tandang sarekatmu sak bakohmu yo ora-orane aku kalah mungsuh kowe ayo jajal oh ayo kendange kowe to gunak tak dendelang ketudung tak datang sing bener lah datang tak dendelang tak tung delang alon wae ngono iki penak ketaplet jandaan tak trung tak tung delang tok trung tak delang ketatet delang apa yang kayak kowe iki ra percaya karo sing ngendang ngono apa kepiye? Waduh. Aduh. Wah, kewirangan Bobo. Kewirangan Bobo, kewirangan. Kewirangan piye Dursasana? Wah. Anoman iki rekate raja mah. Saya tua tak kira saya mendo. Ayo saya tua apa saya kebercos ya. Oh ya udah saya tua sepele kira mungkin segala ayo saya tua mas saya geleleng pamer pupu buat napa enten jamak lumrahe bapa neban piye perang makon mijeti geger niku lah kula wangsulan yongkoman nek padang aku ucapnya yo aneh kok kakak aneh piye lho boyo dijawab nek bungsuwe buyuk niku nggih bungsuwe buyuk cicuk niku mboten cacaku gamban mboten cacaku bejawa napa-napa cukup cagu bagol kalih mlica mawon terus kala mengke munyuk diacahi bagol pados watu padas sing pas nggo cilahe niku tuatape watu niku blas terus mricane nggo ngopo? Mricane nggih mbubani buyuk niku. Aneh-aneh ora. Wong senengane mangan iwak munyuk wae lah enake. Kula teng Jakarta nggih panganan kula buyuk. Entuk gawean cecap nggih kula sepakan buyuk. Lah edian pun kula semanggake gah kula jalane ngaturi nyampun gawe dutak. Ora percaya karo sing kejang ora. Apa-apa kenyangi dhewe lah. Pripun iki bapak terusane? Don mau kate. Wong jawu. Pasrahke anak Prabu Karna wae. Wae ning saguh ngundurke kraman. Yen to pancen ana kramane anak Prabu Karna, mergo kepancen kae derajating Senopati negara Ngastina. Oh iki ya kejawu. Nyo kalino Anak Prabu Karna kula semanggaken, Den.
ngret druhun keparat menungso ora tatanan Anoman kowe senggana kowe ayo Prabu Karna bongkote wong Astina senopati ning Kurawa dasar kepranyata ayo lah mamak mumuk paningalmu ora nyerung lawan aku ora nyawang yen to Kurawa segelar sepapan kuwi duwe senopati sinuwun Karna lele wis cangkeme wis mati lho Bang men aku nyatane isih perang kowe lho menungso ora tatanan menungso mburimu kuwi menungso mburimu kuwi sing ora duwe tata krama menungso mburimu kuwi sing wis wani nerak pacak nerajang perbatang Bapa Durna kuwi pepundhenku kuwi tak ajeni kuwi tak sembah kuwi tak aosi kuwi tak bekteni lah kok dadi ditantang karo menungso dapur kaya mburimu kuwi ayo sambat to kowe maju aja mungsuh Kurawa mungsuh Prabu Karna mungsuh Senopati negara Ngastina ayo cangkemmu menungso ora tapana kawan kok kisruh senengane ayo aja ming meneng wae kowe Anoman jare kondange akeh nyebutake kowe iki senopati ning dewa jagoning dewa Gembong Mangliawan ya Marudi iki kowe ayo lah kok dadi ora ana tandang gawene ayo Gage mumpung kowe wis malang kerek Parta Diage tanganmu tibakno ning mestakane Prabu Karna janji aku kalah janji aku lirip saka kadigdayanmu aku meguru karo kowe 20 taun Gage nek cara aku ki luwung baya ora sah kokean cangkem perang kuwi ora sah nantang-nantang wigatine apa gek bres wo ayo oh minggat kono ah jane ewangi gong ewangi oke ora-orane aku lirip mungsuh dapurmu nek pancen ora lirip ya ayo Gage tanganmu tibakno ayo plek ngono Gage bres Gage cepet tanganmu tibakno bres ki nonyo paudan hah iki diperlu diglejah lho iki sampean muni bres ki udan apa nonyo iki ana kawan ora cetha iki truk kena aku truk men awake dhewe wis pokoke Karna digawe wirang ayo men yaping ngomong oke-oke dimentahi wae truk ha iya cara aku Senopati ku isin yen temung meneng wae ayo Gage temandang nyambut gawe karo aku perang mungsuh nerpati ngawangga Prabu Karna Basusena nek cara kula ratu kok kokean cangkem niku ilang wibawane ora kena pun apa dereng niki le gambleh ha le khotbah pun apa dereng menungso ora tatanan ora-orane aku kalah mungsuh dapurmu Anoman yo nah ono wae bangane meng crigis kae ha iki terus ke kuwatoran ora kuat tak wangi hus Mang
tendang. Parat. Wah, kecek ora tata babar pisan parat. Kowe tak tandangi kadigdayanmu kridamu kok semune malah ngece kowe ya. Menungso ora tatanan. Rumangsa kewirangan nata ngawangga. Senopati negara Ngastina. Ayo. Menungso kecandak pecah ndase. Pecahan paling isine ming 20. Wong lehku nabung ming bakal 500 kilo kricik-kricik pecahan isine ming 20. Bagong wis nentane kon. Mentahi omongane wong Ngastina men. Kajane ki apik lho Truk Karna ki. Ha iya apik. Wayange ya apik mothok. Ulat-ulatane jos. Kareng pulasane Pak Samiji. Ha iya. Gapite ya sungu bule. Ning emane ming prada Mas Truk. Wah. Karepku ki prada lendhut. Menungso ora tatanan ya kowe Anoman. Kuat nampani pusakaku Kyai Jalak aku meguru karo kowe 20 taun marang. Yo. Mati. Hut. Awas. Yo. Wah. Wah. Ayo. Wah. Bapa Durna nggih. Nggih menapa nggih? Manggenipun nandingi krijanipun Anoman kok sajak kasoran menika lho. Wah, edan-edan. Wah, lah kewirangan. Niki pusaka ampuh lho Bapak Mban. Kyai Jalak menika pusaka ampuh. Pusaka kadewatan tamaken Gunung Jugruk Segara Asat. Lah kok digegem kalih Anoman bengkong pucukipun. Alah kok beda kalih pusaka kula, Ngger. Pusaka kula niku waune keris enten luke. Digegem niku malah dadi keris lurus. Mboten bengkong. Digegem niku malah nyeketeng niku. Sampeyan mriku ampun aneh-aneh lho. Wah, kersanipun ados pundi? Wirang bebarang menawi kula kawon kalian wujudipun Pragosa menika. Wirang bebarang menawi kula kawon kalian wujudipun Bedhes. Kersanipun kados pundi, Kan? Kula aturi Mas paosaken krijanipun Kang Putra Ngawangga, Bawa Durna. Kula badhe nglepasaken senjata pamungkas. Kyai Kunto badhe kula lepasaken ngener dadanipun Anoman mboten mati ampun diundang Merpati Ngawangga. Cobi mawon. Bawa Durna. Monggo.
rasane ora kok cangkem. Kaya ngono kuwi entuk-entukane. Nantang Anoman kok. Ayo Anoman, merga kita mana? Jajamu. Tanganmu ning mestakaku ora percaya dendang Prabu Karna Lele. Kaya ngono kuwi entuk-entukane. Ya, Tru. Ayo. Rene, dieceke wong sengsara uripe iki. Sakarepmu Panakawan. Arep entek amek kurang golek lehmu arep nguman-uman karo aku, lehmu arep ngece karo aku sakarepmu. Lho, lah iya. Wong kok bodho ya, Gong ya. Heeh. Urung babak kulite, urung putung balunge ayo ta. Heeh. Kok nglepaske senjata pamungkas nek cara aku bodho. SDM rendah. Nek cara aku isin. Nek cara aku kok ora modar, Tru. Dibales kowe. Men magi iso bales pisane kok gleleng ora. Nane ora. Ayo muni Prabu Karna. Petra kowe menungsa ora tatanan kowe, Petra. Kudune Senopati Ngastina ki Sungkawa dirungkepi. Rungkep ana. Sengane ayo Gong ya ana ya. Ayo. Wis ra sida geger ta iki, maksidane ming cair. Tru, sesuk wayangan meneh. Nek Kurawa enek ora sah perang ya. Lah karepmu dintai ngene iki terus wae. Ora nyambut gawe ta malan. Ha iya. Amal awake dhewe tracah omongane diece terus apa gek terus ana pirangane Kurawa sing ngantem awake dhewe. Bener ya, Gong. Wis pokoke sesuk dientahi terus. Dimentahi. Ngomong apa-apa di. Iya, ngene ya, Tru. Iya. Pokoke ngladen-ladenane Kurawa kuwi jebul gampang. Lah ya ora usah dadak gudabikan dreng teratur tuplak dlang ngono ora usah. Mung cukup disuarane mentale kenek. Ha iya. Nyatane kan mau ora nek sing ngantem awake dhewe siji-siji kok. Durma gate ke. Acu. Ya ora ya. Rumangsane apa? Waduh. Bapak Durna nyuwun malilah Bapak Durna iku pertika panjenengan kados pundi? Taunana Windanana. Kula mboten badhe nggadahi kekiyatan menawi kula mboten nyanding wujuding Kyai Kuntawijaya Danum. Oh, laku priatos mawon yen nenuta diri nyuwun sewirasane Gusti Nger. Ora tatanan manus maning jajalanat keranjingan iblis lanat. Oh, ngasisa gawe kewirangan sinuwun Prabu Karna ing awangga. Wah, patramu pancen murang tata Anoman. Yo, aku ora arep ngedos saka kowe, Aku arep tansah caket karo kowe Anoman. Wiwit mbiyen nganti saiki iki pengangkahmu mung mateni. Pengangkahku mung mateni karo sing jenenge Senggana ya Anoman. Yo, tak sawetara wektu tak mapan nang kene. Tak goleki lenamu jurung tungkul pecah siramu ya Anoman. Jagat Dewa Bathara jagat pangesungkara. Bareng tak petung-petung. Bareng tak gelar tak gulung. Anane Kura padha Bandayuda iki mung merga pertapan Kutha Runggu. Ingkang isih mapan ning areng-areng Arga Kutha Runggu. Welah, Kurawa ki watekane tukmis. Babar pisan ora ngiklasake yen to wewengkon utawa bumine ya kebawat keperintahe dinggoni karo wong liya. Ya. Tinimbangane mung dadi perkara. Arga Kutha Runggu tak rungkepane, tak ratakne karo bumi wae.
Ki Gunung Kutarunggu. Tak ratakne karo jagat, tak icalne, tak ilangne, tak sirnakne. Mundak mung dadi perkara rebutan antarane Kurawa karo Pandhawa. Asik ya, Tru, asik. Pokoke Kurawa ki diece terus entek-entekan ki wis yakin wis ora ndek kekuatan apa-apa. Lah iya. Sing ora usah diperangi fisike ning mentale wae ya, Tru. Ah iya. Wewatekan kaya ngono kae iki wong-wong mental-mental ABS ki can ngono kuwi. Nah. Pokoke diece terus digarapi terus ku ora pamit dhewe. Kandhane kok. Ah iya wis. Iki gak piye-piye. Iki gandeng Kurawa wis do lunga, Gong. Heeh. Kurawa wis do lunga. Ayo matur ngersaning Begawan Kasidin, Kesawa Sidi. Oh, Kesawa Sidi. Heeh. Matur apike piye? Ah iya. Ya. Kandhane kok. Loh, Tru. Kok gunung mana ndi? Ndi to? Loh, Gong. Mak klontrang ngono apa ya, Kang? Wong lusat-lusat apa ya? Mbah. Sik, iki kok aneh-aneh perkarane. Heeh. Mau ning gunung kok Arga Kutarunggu ki. Wah, gagahe ra elok-elok. Gagahe ra eram kok gagahe ra elok-elok. Ha iya. Lah kok mung dadi hamparan pasir kaya ngene, Kang. Sik, iki ra beres iki, Kang. Ngandel ora edan kaya ngono ta jebule. Oh, jane ora patiya gedhe. Ning kok saya adem tak sawang kok saya ora enek. Ngapa itu? Ilang tenan Gong gununge, Kang. Ilang? Heeh. Waduh. Ah sing duwe piye? Ha nyilih gununge liyane apa? Iki perkara nek gunung liyane ora apa-apa. Lah ning Gunung Kutarunggu sing ilang ki. Kamangka ning lengkahing Gunung Kutarunggu ki pertapan Kutarunggu mau lho, nggone Begawan Kasidin ki mau lho. Nek gununge ilang ya pertapane ya ilang Nugong. Wah, piye iki? Ayo matur Ndara Janaka wae le. Ya mulih, ayo.
rasa dadak kowe kudu munjung ingkung gajah paribasane kowe rasa dadak ngomong karo wong tuamu. Tumindake becik yo nggih. Njejekno laku utama. Njejekno laku utama. Kang mangkono. Yen to kawulamu tentrem, pun Rama uga tentrem nadan mapan ning alam kasuwargan. Nggih, ngesaken dawuh. Kula kinten boten wonten ginanipun kula tangisi. Kula kinten boten wonten ginanipun kula tangisi. Nyoto paduka Kanjeng Rama. Jare ora arep nangis. Kanjeng. Punika Nalendra. Nggih pari kedah-kedah. Katingal gagahe. Kudu katon perbawane. Nah, ngono kuwi. Ratu kuwi kudu bisa mangreh kawula. Dadi pengayomane wong sak praja kok nangis ki nek cara pun Rama isin. Inggih. Inggih, Kanjeng Rama inggih. Jare ora arep nangis kok. Mesone pesake pun nang waspa nggih. Bisa warna. Gelarmu kuwi ratu, kowe kuwi Nalendra. Nek nangis kaya ngono ilang gadahmu, tiwas kowe malang kerik. Tiwas kowe malang kerik ilang kawibawanmu. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Pilanono. Pilanono kula nyumurupi kawibawan paduka rumiyin. Rikala taksih muda tumaruna. Tasih madeg satriya. Usik kok tembungmu kaya ngono. Mboten ketang saubengan rong ubengan. Kula kepengin nandingi krijanipun Kanjeng Rama Penemban. Ya, tak legani. Kowe ngejak perang ngono kok ya. Tak legani. Diusap konang waspa. Dilangi luwe. Ratu kok ora duwe wibawa. Ayo, mara. Sak selagamu tak tandani kadigdayanmu. Ketokno kaprawiranmu. Katokno budimu. Prabu Bisawarna mati dening aku kowe. Iya, ora sak dadak nangis. Dosa luput kula nyuwun pangapunten. Catur arep perang kok ngluruk tanpa daya. Ayo. Ketokno budimu, katokno kaprawiranmu. Kanjeng Rama. Surem diwangkara kengken lir manguswa kang layon denya ilang memanise wis ngono jare arep perang sak solahmu sak kridamu tak ngadeni tak turuti panjalukmu ingkang pungkasan iki. Merga pun Rama ya ingkang pungkasan iki tok rangkul pun Rama pungkasan iki mbok prangguli kaya ngono. Kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit. Nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi laku jantra kula anggen kula mangreh sangjaning para kawula wonten praja negaring Singgala Pura. Saged gangsar lancar mboten manggalangan setunggal punapa. Ya tak pangestu
mengestoni wong tuwa bisane mung mengestoni Kanjeng Rama. Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Kece wali kece setan wali kupir. Ana pendhita bagus manter tejane. Ora kok sikik aku kaya ora pangling. Lho, adikku Gunawan lho iki. Gunawan. Wah. Sang Hyang Tata Kelana kaya tagut maringgut Syunga kang mawingis-wingis Ura rupa reka kiri Gunawan kowe tak ranggul kok mung meneng wae apa kowe lali karo aku Gunawan. Kebangetan nggonmu ngilang-ilangi aku ki dulurmu tuwa tak rangkul kok kowe babar pisan. Ora wano karo aku ora engko sik. Iki ana wujudaning bangsaning Gandharwa kok ngrangkul karo aku kowe sapa? Lho. Pangling karo aku kadangmu panglebur gongso Gunawan Sukmane Kumbakarna iki. Kakang Mas menika. Nyandika Kakang Mas. Iya, wah lajan wis kele-kele kabeh kaya ngene. Glutrik kabeh. Keblungan pindho ya. Dedok dung. Dedok tiung. Wah, jan kedarang-darang ketuyung-tuyung uripku ning alam kasuwargan. Kados pundi kawontenanipun lah kok mesa mandhap teng jagat? Aku kirung manjing swarga ya. Wong aku diapusi karo kakangmu ya Kakang Dasamukawa. Diapusi jare iki swarga pangrantunan. Bul pangrantunan ki tegese swarga wong ngenteni sing dosane isih akeh. Kudu swarga sejati ming diapusi aku. Bul ming ruang tunggu. Kapusan aku. Nggih. Kersanipun kados pundi? Tulungana aku Gunawan. Tulungana aku Gunawan bisa apa aku iso methuke marang kasuwarganku. Kapan aku iso mancing swarga? Nuwun sewu Kakang Mas, panjenengan menika dereng tutuk nggenipun nglampahi gesang pramila dereng saged mapan manjing wonten ing swarga. Urung tutuk lek urip piye? Kemutan menapa mboten? Riyen arikala mapan utawi panjenengan tasih gesang wonten ing Madyapada panjenengan mboten kendhat mung tansah nindakaken tapa nendra menika. Menika ingkang dadosaken srana panjenengan mboten tutuk gesangipun. Mboten tutuk kewajibanipun panjenengan nglencati tanggel jawab pramila keduga dereng saged manjing wonten ing alam kasuwargan. Ngono. Nggih.
Seranane aku kudu linahake meneh ing jagat. Mbok menawi mekaten. Banjur sapa ingkang kudu tak mong jagate? Aku kudu manungsma ning angganing sapa? Mbok kowe wae. Nuwun sewu mboten saged menawi kula. Ngaten kemawon, nuwun sewu. Panjenengan Kakang Mas Kumba Karna platuri madosi wonten pundi dengkipun Satria Anjadipati ingkang kasih Raden Arya Werkudara piyantunipun gagapi deksa Kakang Mas. Oh, njaluk pamit. Oh. Wah. Wah. Yo ngaracut awa sekawan. Lon-lonan lumaku napake kridaku goleki ning endi dalan kamukswanku